Bu. Salim. Salim saya. Gantenge anakku. Nuwun Ibu. Jawel lah. Alah-alah kok karo jawel ngono. Lah iki jawel kula ngeten kok. Ngono lho. Empun kon madhep lho. Mbak Kula pun Yosi kok madhep ora kok. mesake to nek bocah kaya ngene kok njur ndi ngene. Ngono ki lak ya mesake wong lanang kok njur ndi ngene terus kok iso ngene iki mesakne ki ya piye-piye mustaka lho kok. Aja ngono saru pirsani Kyai Ukel. Lah ya Kok sopan santun. Lah mesake dipleke lho. Kok mii to, Mbak. Bocah isik, bocah Aja isik. to, Mbak. Apa langsung? Angger Mbak Yosi, pakan gedange dimlok. Pakan. Ayo dipangan. Pakan. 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 Manuk masa pertumbuhan kok memasak. Carane ben cepat besar. Maksudku ning panggung sing dhuwur kene. Oh ngaten to. Nggih, nggih. Wong ngadeg karo lungguh kacera sepiro ae lho. Nun sewu menika bobotipun nate ditimbang Mas Ucek. Nggih nate. Pinten berat badane Mas? Rong on. Nggih. Kulo kaya balita iki sebulan pisan timbangan. Nggih, nggih. Lajeng napa to kok nakoke bobot kula niku ajeng napa? Nggih mboten dadi upama apa kuwi menehi surjan apa-apa ngono kuwi oh ukurane semene bobot semene ngono. Lho karo kados ngaten to. Ana apa kados dosis ngen dokter. Dadi umur pira, bobot pira, iku cukupe dosis sementen iki ngoten. Ah nggih mboten. Yen kula niku dosis nggih menurut kahanan yen kula niku. Nggih, nggih. Dosis nggih dewasa. Kula niku menungso fleksibel kok kula niku. Oh ngaten nggih. Nggih. Iso cilik. Amor cah cilik ya patut, amor wong tuwek ya patut, awor cah enom ya patut, awor wong edan ya patut. Fleksibel. Nek awor wong edan patut dikira sampean ya gurune wong edan. Nggih lah kula pethuk enten Yogya le. Kepethuk wong edan nggih guyang-guyu kalih kula kalian. Masa? Nggih. Mriki wau kula nggih anu ketemu wong rapati cetha ngoten nggih. Ten dalan mriku wau nggih. Rapati cetha piye? Lah enten dalan mriku wau kan kula bingung to ajeng mriki. Nah, kula takok niku. Anu sing wayangan niku pundi nggih? Ora roh. Ora roh. Jawabane mung ora roh. Niku lho sing wayangan Pak Igit niku lho. Ora roh. Senten mau kula takok melih. Niku lho dusun manggung ora roh. Jenengan roh mboten? Ora roh. Oh wis teko kene nek tibake nek. Maksudnya piye Mas? Maksudnya piye kowe sik. Kula enten dalan mriku wau kan tanglet lokasine nggen wayangan niki. Kula kan takok wong. Nah niku nggen wayangan roh mboten. Ora roh ngono. Niku lho sing dalange Pak Sigit, jawabe ra roh ngoten. Niku lho dusun manggung ora roh ngono. Lah jenengan roh mboten? Ora roh. Oh ya wis teko kene. Lah kowe ngerti jenenge wonge mau ora kowe? Jenenge wong edan mau? Ora roh. Lah padha ae lah iki. Genah kowe ora. Ora roh kok mbok roh. Mbok roh, mbok roh. Ora. Nggih, wancine gara-gara Mas Ucek. Nggih, gara-gara. Penjenengan itu memang unik-unik Mas Ucek. Unikipun. Di antara komedian-komedian pelawak-pelawak niku sing paling mungil niku jenengan. Wah, dibutuhke apa wae nek ana ketoprak lakon Joko Kendil sampean ya dibutuhke. Nggih, alhamdulillah. Nggih, nggo ganjel truk sampean ya dibutuhke. Dangkel po aku iki. Nggo ganjel truk niku. Sumben kapan-kapan tak dolan sowan teng Karangpandan mriko. Nggih, pinarak mengke. Mengke jenengan anu tenggen kula malah mboten purun mantuk. Lha sebabe? Mau ngusir bojoku. Wah. Nek bojomu aku ya wis ero, wis kenal bojomu. Napa nggih to? Weh, lah sok WA-WAnan karo aku.
Oh sing mbek anane kok jenengan to? Heeh. Nggih matur nuwun le Pak Kit, matur nuwun. Lah ngapa e? Matur nuwun. Ah, ngedeng-ngedeng gawean kula malahan. Kok ngene gawean. Lah jenengan ajeng anu bojo kula, mripik bojo kula to, kula malah seneng. Ora, kuwi goleki nomor teleponmu entuke ning nggon apa jenenge medsos ki bojomu ngono. Kula mboten ucek kula garwane. Oh ya wis, tak teruske anan nganti saiki. Nggih, mboten napa-napa, pas seduluran lah. Jenengan betahke nggih monggo. Aja kaya ngono. Mas iki butuhke kowe sebagai bintang tamu. Nah, nggih ngoten lho. Sok ning Rembang, Cak. Siap, siap, siap. Mancing ya ning seger. Goblok kita tanggapan lho. Sing ajak tanggapan sapa? Tuas aku nggih, siap, siap. Tibake mancing. Lah kula malah dikira umpane sing mancing kok malah. Nek mau karo Mbak Suwe saiki coba tak dhisiki karo Mbak Ika uget-uget. Oh, ngaten. Nggih monggo. Mriki-mriki Mbak Eka, Mbak Eka. Sini sayang. Oh, jan bengi ra fokus. Wong telu kuwi lho awet mau kok gemreneng ae lho. Iya. Yo ngene iki wong wedok ki kan pethuk ki ngene iki ya. Moga. Mbak Eka. Nggih, Pak Sigit. Sios S2 napa mboten kula? Anu niki istirahat riyen nang nembe setunggal pilek kok. Nggih. Oh. Harus dilanjutkan kuliah S2. Nggih, nggih pangestunipun Pak Sigit. Setelah S2 terus S3. Terus wis S3 tok kuwi wae. oh, ngono le kok Pak Sigit memberi motivasi tinggi-tingginya S1, S2, S3 ngono. Ngono ku lho awakmu kok. Lah Wis ngopo? nyanyi wae ngono. Lho wis kene kadung wis kebacut kok. Jare awakmu ke yo S piro ke? Es dung-dung. Tapi kowe sekolah SD. Niki lah S6 to. Kok S6 apa? S6 Wah, es enem apa? sinten sumerep cilet sapi saged singsot niki. Apa? S6 Oh janemu S6 ngono iso. Apa mau? Sinten sumerep Sumerep, silit sapi saged singsot. singsot. Terus ngono. Mang nyawang Pak Sigit lho. Nah. Loh, aku kok nyawang Pak Iget ya? Apa Pak Iget iki kaya silit sapi? Tak kok nyawang awakmu lho. Kowe iki jane asline ngece, Pak, jenengan dilokke silit sapi, Pak. Saged singsot. kowe kuwi kok sing kaya singsot kuwi kok. Lho kula kan ngulasne jenengan kok. Lah ya tak kok Jenengan mang singsot. Apa wong loro padha ya? Nggih, jenengan silite sapi kula letonge ngoten lho. Ah, Lah Eka apane? aku apa? Niki to. Apa aku? Wis Ayo. sukete. Aku mau pangan. Ambek iya. Yo ora sing mangan iki Pak Igit. Aku nelek kaya aku ngono lho. Oh iya ya. Piye to iki? Tak kira wae pedet ya. Iki bae anu to bae telek to. Telek omongan suket. Lah ya telek masuk. Uler kambang Mbak Eka. Ular kambang. Nggih. Ugi nganu nderek matur wau Pak Kadus ngersakaken apa kutut manggung. Lah Menika dalah. lagu sakral saking mriki. Oh, makaten. Riyen menika wonten singkang babat alas dusun mriki Kiai Tanggung nggadahi perkutut putih menawi mungel menika mboten sadengah wayah ngeten. Tak Nggih, sikit. mula genenge kutut manggung. Kutut manggung Oh, ngeten. Tapi niki Niki uler kambang sik. Nggih mengke kutut manggunge sanese mboten menapa ning niku gendenge panyunan ngeten. Iya iya. Mengke Ya kutut manggung dirombong mengke bareng-bareng. kedah diaturke ngoten lho kutut manggungipun. Iki wajib. Masan aku wedi. Aku karo awakmu lho cendhek aku. Saking Sragen Gesi ya Mbak Eka. Sukodono. Sukodono, Sukodono. Oh. Dadi Suko iki seneng dono iki weweh. Dono menika. Dadi Mbak Eka uget-uget seneng dono weweh. seneng weh-weh. Heeh. Mulane ra iso gedhe. Diwehke terus kok. Nggih, mulane ra iso gedhe. Saniki nggih. Sesuk Sesuk. ya saiki. Sesuk ya niku ngacarane nggih teko sesuk, besok niku pun karnaval. Teko sesuk barang niki sik. Wah iya. Mau pun arak-arakan. Nggih. Nggih. Kirap-kirap. Karnaval. Kirap. Yo, coba kaya ngapa? Slendro songo. Sing kados biasane nika. Cengkok Condro Lukitan nggih saged. Neng neng nong nong. Son puji Sun papuji apike. dadya satri
Cantik ya tomboy ya supaya komplit lah. Napa nggih? Heeh. Mosok kula ayu. Ayu. Lah wedok lho. Mosok kula ayu. Ayu. Tak kampleng raiku. Eh. Raiku dhewe. Oh, iya, iya. Raiku. Kowe iki kok diloke ayu kok arep mbok kampleng raimu dadi elek kok. Oh biasane lho Mas, umume. Nek bintang tamu kaya Mbak Suye ngene iki genah cantik. Ini biasanya diarak karo Pak Panitia. Aku lho niku ngono. Sing siap sapa? Hansip koyo maling masan aku. Pak Hansip sing siap jemput aku. Jaga keamananmu supaya ora digodhol cah nom-nom. Nah, kowe kan cah cilik, ora iso bela diri. Oh iya. Apa awakmu iki gedhi ngono lho. Oh iya ya. Lho padha cilike. Nendang ora tekan ngono kok. Piye nek nendang apa piye? Nek nendang piye? Sesama. Piye piye? Anak kecil kan. Walah. Padha cilikan. Iya. Terus lentas. Lentak kaya Padake sapi. sapi. Terus ya wah kaya tamplek laler. Terus ya Mbak Ika. Ana nesu. Ora nesu. Ayo, tok kene ulere. Singa tirta. Singa nyaplok dasmu. Kok tekan pas demok ngono kok tekan tanganmu. Tandake ya gur kuwi mesti. Ya iya. Minangkapa saya Sentra
nembang sing nembang Mbak Eka uget-uget ulere iso kaya nguget-nguget uget-uget ngono. Menika mau seneng anu candra lukitan nggih. Sanes. Apa dicoba sing candra lukitan? Mboten mengke mawon. Mengke mawon. Nik mutut manggung didhisikke. Oh ngeten nggih niki soalnya wajib kok niki. Wajib kudu. Niki sing nembang wong telu. Lah nggih sinten monggo? Sinten mawon? Mbak Eka. Nggih. Mbak Eni. Nggih. Mbak Yosi. Ya. Bertiga berdiri. Nah, karo Uncek kok koprol. Kowe iso koprol apa Uncek? Mosok kutut manggung kan koprol iki lho. Ora maksudnya iki mung aku pengen ngerti kowe iso atraksi apa ora. Mboten saged. Oh ya wis. Mboten saged koprol apa. Kan koprol. Aku yang ngerti Uncek ngadeg ning debok kene mesake mripate blereng kena blincong ngono iku ora. Jenengan masake kula to? Heeh. Njaluk piye? Sakit kok njaluk. Kaya butone Pak Asep. Nggih, monggo mriki ya. Kalih Bu Eni. Nah, nek Mbak Eni iki karo Mas Uncek, Mbak Eni telaten ngopeni. Kok saged? Mbak Eni telaten ngopeni cah cilik-cilik. Aja meneh cah cilik-cilik, cah gede-gede diopeni Mbak Eni, Mbak Eni. Coba Lek, coba Lek. Ngopo? Coba Lek jelas telaten. Bu Eni kan kene sik. Bu Salim. Salim saya. Gantenge nakku. Jamil Lah lah. lah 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 lah. Alah-alah kok karo Jawil kono. lah iki jawil kula ngeten. Wah, ngono kuwi penggemeske bae lho ya Allah. Aku to. Kok kono wani kok ora kono. Ya nderek ibu ya. Arek nyapa? Pripun? Gendong ibu. Gendong. Ma ibu engke lawat engko malah cilaka. Gelem mongko dimii. Kowe ora kuat jiblok apa iki? Kuat Bu Eni iki kuat. Kok lho, ndrok lho. Samono gedine Kowe dimiki Bu Eni kok plepeken kowe. Mboten lah, mboten cah gendongan. Trauma. Ah ireng-ireng malah dikira bangkong tumpak-tumpakan. Bangkong tumpake kecil. Oh alah. Ireng. Bagus ya Bu. Apik lho. Sik endi iki? Sesuk tumbas ya. Tumbas nang ndi? Kowe kene. Aku kene. Nah, wis. Kaya anak tangga ta wisan. Tangga jere. Oh iya. Tanggane sapa? Tanggane Pak Igit. Kutut manggung kawiwitan saking Mbak Yosi Dian Pratiwi. Nah, iki ya. Langsung batuk lah Bu. Larase Slindro Manyura. Wah. Ning nong. Ontase. Cengkoke Mbak Yosi piye? Cek uncek. Jos ongkekane wah jan elok. Jejer Mbak Yosi kono dijejeri. Rene to. Rene cedak Mbak Yosi. Nyondro ki ya kudu sing cedak ngono. Dadi dicondro sik. Niki kan putut manggung. Upami Mas Uncek niki mengke dadi putut pripun? Uncek meneh ndi Uncek? Uncek nendi, Mang? Iki lho. Uncek nendi? Iki. Lah iki. Anu Mbak irungmu ndi, Mbak? Iki lho. Nah, iki. Oh iya. Rata. Kok iso rata iki lho? Wong edan. Kok sarang ki lho ngendi kok iso Lah iya rata? tang aku kan madhep biasane kan Wajah, wong wajah. menungso kuwi omongan rai karo rai kan Iya, adep-adepan. terus, Aku baru unu-unu kono tak kira ki ya rai to ya. Kok iso? Kuwi ki nek ngisor berat. Mbak tiba peceren. Kok iso peceran umume kok. Wong edan. Terus Mbak Yosi. Iya Mbak Yas.
Tuh terus kok. Ngene. Anu mboten niki to? Oh, Ibu to? sak baris. Nah, ngono. Oh, sak baris melih. Baraku Aku pengen roh. Roh apa? Modele mengomingkupe lho. Mengomingku wis jenenge lambe ya padha ae to. Ya beda. Atik beda. Kan ya benten enten sing halus. Nek Mbak Yosi piye? Suarane kan power lho, power. Power check. Power check. Aku ki rada kodene kanca-kanca. Wong kene ki ra tau melu dikode ngene. Aku yo ngene to arepan. Oper Mbak Eni lah iki ya. Kon mlaku iki. Kono ngadep Mbak Eni kono lho. Ah, Empun madhep lho. Mbak Yosi kok ora mesake to nek bocah kaya ngene kok njur di ngene. Ngono ki lak ya mesake wong lanang kok njur di ngene terus kok iso ngene iki mesakne ki ya piye-piye mustaka lho kok. Aja ngono saru pirsani Kyai Uke. Lah ya sopan santun. Lah mesake sake lho. Mah kok mii to, Mbak. Aja to, Mbak. Iki kok. Iya to. Mbok jongkongke. Oh, ora. Wis kene. Aku tetep sayang karo kowe, nek kono gak aman malah kene. Tapet karo kowe. Kowe kok iso mlaku kok iso muni. Karep kuwi to. Lagi dang aku. Elah kok muni. Iki kon mlaku manggur mantuk ngene. Oh, bocah kok iso. Mbak Eni. Ning plang Sing kok delok. Jadi kowe karo dadi anake Mbak Eni wis kaya sawung jane. Sawunge anak Mbak Eni, putrane Mbak Eni. Oh, dalang cilik. Mayang. Kenal Mayang ora? Mayang Mas Pandu. Ki anakku. Sindene Pak Kangko. Oh, alah. Iki mboke Mayang. Ibu ini gitu. Iya. Mesti ra percaya. Ngece. Ya ora percaya aku. Lah ngopo kok ora percaya sebabe apa? Lah aku kan percaya karo Bu Eni ya musyrik. Lah percayamu karo Gusti Allah. Bocah pinter. Kayak wis kayak sawung ya, Bu. Kae sawung tenan iki ya suweng. Suweng jare. Suwengi gendeng. Suwengi nggon kuping. oper Mbak Eka. Nah, ayo kayo. Entek kok. Iya. Malah mentelengnya aku lho. Lho kok rupamu menteleng lho. Ayo, mripate lho, menteleng. Nyap ngene iki yo. Oh, alah kok
terus. Lanjut. Lanjut kono lho. Berketak kang Podo. kang Pul nduluk. Iki tanggamu dhewe karang mandan. Celukane sinten? Unduluk. Oh. Pol dlup. Loro dlup. Terus Mbak Eka. Terus kok iso iki. Terus iki. Bintang tamu e. Ora melu. Kowe sing isih enom nafasmu isih dawa isih kuat. Sing loro ki wis Kene ya reti. Omong iso pas. Mangga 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 Monggo monggo. mangga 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 gemangga mangga Oper Mbak Yosi. Kali. Midanget ing kang asah Ngrungokke kutut manggung karo ngerokok. Kuwi ngerokok ora? Wah. Kutut ora? ngerokok. Duwe. Mboten. Ya tuku. Tak kira arep meneh. tuku dhisik. Kok nek mamane tuku ra nek sing buka. Ayo. Takdir. Gak aku. Takdir. Iki apa iki jenenge? Rokok Tak jukuk siji ku tak wenehke kowe. Iki jenenge apa? aku ah. Buntu ya? Nggih. Oh. Iki tak lebokke kene, liwat kok kene iki. Nggih. Kenapa saged to? Lho. Magic. Iki jenenge apa? Ada kaya tisu. Jenenge apa? Tisu ae. Napa wau? Napa ngenten wau? Tekan tisu. Lah ngene kok apa? Magic sulap ku lho. Oh, magic sulap to. Magic. Iki tertutup ya? Nggih. Ora iso. Tutup to? Nggih. Wah, Pak Iget iki tibaan abuhe Mbah Tarno to. Tarno Tania Jaya. Ngawur. Ora. Apa? Sing plok-plok-plok ayo dadi apa? Jadi apa plok-plok ae. Nek saged apa? Nek saged ya. Tak bolongi kene. Kowe akere. Kuwi jenenge kecepatan tangan ngono. Tak kira ki tenan lho ki mau. Sekti tenan. Tak bolongi. Sopo sing iso nglebokke rokok ning jero kene nek ora ana bolongane. Lah Terus. Wong unceke iso dilebokne botol. aku ki apa tuyul apa? Iso ya, pengen ngerti carane. Carane? Botol dibuka, uncek dilebokno, terus botol ditutup. Carane ngono. Kaya carane nglebokke gajah ning kulkas. Apa iso gajah mlebu kulkas iki lho? Lah iya iso to ya. Piye? Ya kulkas dibuka gajah dilebokke padha ae to. Ya ora iso. Nek boten saged piye to? Kulkas dibuka, uncek ditokne sik. Lagi gajah dilebokke iku nek ning jero kulkas karo gajah ya ora sedeng kulkase. Mak, lah kula enten botol iki. Lah botole lebokke kulkas. Botole mau dilebokke kulkas. Oh iya ya. Botole njero kulkas. Dilebokke to? Lah kowe ora omong dilebokke kulkas botole. Alah. Lha wis terus adem kok ora? Terus. Heeh. Oper mboten, Pak? Oper no. Ayo.
Sugeng. Nah ini ya. Sugeng rawuhipun para tamu sedaya. Nggih. Mboten siosos to Pak jenengan. Nek aku yo tetep sida. Lah kok mboten disumet. Ya sakarepku to tak sumet ora kok dadak didikte. Wong ngerokok kuwi kudu angon wanci. Nyumet angon wanci. Mas iki kudu ngenteni kono rampung. Engko nek Mbak Eka nembang, lah kuwi ngeragi ngerokok ngono lagi disumet ngene. Ah banyol. Banyol. Terus nek rokok kuwi ana urut-urutane, nek wis muni ting gentinan ngono lho. Wah, ora usah. Ku tak gentenan cangkem karo unsek. Kudune mak ting ngono. Ora iki ra godhing kok. Gak ngerti. Kan kene iki ra godhing. Yen tingi kono kae lho godhing. Saiki tak tutuk ora muni ting e. Tak tutuk muni wuk. Mbak Eka ya, Mbak. Iki sinten? Oper sinten? Mbak Eka uget-uget to. Nggih. Siap nggih Mang Sumet. Iya. Siap mau. Kleru neh kok. Wangi ya Krungu omongane yoga-yoga. Dalange ora ditunggoni bojone omongane rusuh jarene. Lho, niki garwane jenengan mboten enten to? Ora. Oh, lara apa kok ora kabar-kabar? Mate ora nunggoni wayanganku. Dadi aku mau yo ngelempiti sandangan dhewe, tak nggo dhewe. Wah. Lah ra omong kok yo Mbak yo. Lho iki mau tak kira malah nderek lho. Lha iki lenggah kono iki. Lambi biru niku. Besok gudi men saiki malah. Mergo anakku jagat sunat dadi nunggoni jagat. Weh, ngoten ta. Tak kira lagi burik apa piye. Tapi awakmu ya wis sunat, Lek. Yo wis kok. Oh wis, Wis. Delok. Aku sunat sunatmu ning yo ning mantri no mesti. ora. Lah piye? Nang kebon. Loh, kok iso? Aku nguyuh nek cirik liwat cwathek. Apik no malan. Bentuke piye? Walah gruncal-gruncal. Masa iso dicathek to? Cathek wong. Adik ra iso dicathek iku ndak piye lah. Lah yo ndak yo ora iso ta, Le. Iya. Kok iso? Ah, ngece. Kurungokan lah. Ayo terus ke, Mbak. Niki dadi manuk mboten? Niki. Iya no, kowe sing peragane no. Peragane manuk diombeni kok yang ngombe beni. Aku nek dadi manuk piye to? Kok dadi manuk? Peragaan. Ikut manggung. Enak-enak Dadi tutute. lho ben enek visuale. Omben. Omben. Gerakane manuk ngombe. Manuk ngombe piye? Manuk ngombe. Manuk lek mik piye? Manuk lek mik piye? Manuk nek mik piye? Lek mik Lah piye? mik endi? Lho kok endi iki? Manuk glu manuk. Lah iya ora nek ombene kok. Lho garek milih to umben oke. Lho Ben pirang-pirang rek. kare milih sing ndi sing arep ombe. Ben omben. Omben. Ben omben. Ngombe neh, angger ben omben iki ngombe terus. Ben omben. Nah, Ben omben. Omben omben. Ben omben. Omben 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 omben. Nono. Nono. Ya sakarepku kok. Masa senenge utuh ombet terus. Lha kuwi wayahe ngombe kok terus kok. Kok nono bareng nyapa? nono ra mangkat. Oh, nunek nono lara. Oh iya. Pun apa dereng iki, Pak? Pun bareng. Wis. Omben. Sing ngangkon ngombe sapa? Aku arep bacot kok. Oh, ora nek ngombe. Ayo, dilepeh, dilepeh. Kowe iso ongkang-ongkang. Nek ongkang-ongkang sikilmu piye? Malah kaya wong terapi, Pak. Kaget nganti ngiceng. Padane terapi iwak dicokot iwak genggen. Piti-piti
Kaya apa sekolah nanti nggoni sepatu. Apa-apa kok ora Tak nggoni beneran. sepatu. Tipit-tipit. Tua toh? Tua Derek. iki. Derek. Tua ora diunduk. Lah iya tua ora diunduk. Diunduk piye wong bosok diunduk. Manuke kutut Ata omben nono dipakani oper. Sing makani Mbak Yosi. Nah, makan Mbak Yosi. Manuke wayahe makan juga. Golek snack, mangan. Gedang-gedang apa iki lho. Gedang yo Gedang. Anu iki wis ora dadi manuk kok. Lha apa? Lah piye to? Dadi garangan. Aku rasa aku wis ra penak. Ya garangan ya makan, nek gak makan mati. Harus makan garangannya yuk. Yuk, makan dulu. Bisa yuk. Yuk. Garangan makan. Ayo. Garangan yo makan. Iki ora iso lho bedake antarane gedang karo lengen. Digocaki sik. Nah. Apa langsung? Angger Mbak Yosi, pakan gedange dimlok. Pakan. Ayo dipangan. Pakan. Manuk masa pertumbuhan kok memasak. Caranya ben cepat besar. Oh, Jadi pengen nang beda gede. gede. No. Ada Apik. pakan Nana asine luwe Cek sesuk dolane Rembang cek aku pengen dolane. Ben dolanan karo anakku. Dolanan. Nang beto mawon to Pak Igit niki. Dilebokne koper ndra wis ra ketok. Lah kok jak nang Rembang arep dolanan anake. Lah piye? Wong aku nang omahe dolane anakku kok. Manuke kutut tak pakan nono Oper Mbak Eni Wulandari. Jalani
Aduh. Oh, Eka. Duh lae wong bagus. Mengimangi Donyok lah. Ucek joget. manas ati. Matur nuwun Mbak Eka, Mbak Eni, Mbak Yosi lenggah. Iki ganti setelane ucek Mbak Suye. Ngene-ngene. Cek sesuk mulih. Titip wenehke anakmu. Damel napa? Lho nek monggo ndulani sulapan anakmu. Allah lah. Lah kula anak kula ki dolanan nonton niku mboten gelem. Lah dolanane apa? Dolanan kula. Oh ngono. Kula dieret-eret ngono. Saya iso ditumpaki. Wah, ya nyenengne dadi anakmu seneng itu hiburan terus. Wis rasane kok dolanan kok. Wah, nggih. Krit. Lah nek dolanan Mbak Suye. Nah, niku dolanan beda. Ampun nggih dolanan kok iso. Dereng ngantuk Mbak Suye. Alhamdulillah dereng ning belet pipis. Oh, lah di pripun iki cek? Uncek tak jak ya cek ya. Ngapa? Pipis. Mah, Oh saya nunggu lawang sapa? aja ngomong pipis ngono lho. Kene ya. Aku kelingan nggone Mbah Yasno mau. Ngapa? Aku nguyu ta. Hah? Kolahe tipe dhuwure ra. Heeh. Terus piye? Aku ora iso jiko banyune. Ah terus solusine? Tak kei obat to. Kok dikei obat piye ta? Obat Ah, apa? katimbang kon najis tak kei obat. Obat apa? Obat tabit. Oh injo nanti kurek. Mesti bareng. Nganu Mbak Suye, Nggih, sing daleme dalem. Pak Kadus mau nggon meja makan wis diparingi undak-undakan.
Nggih. Oh, gumune meja makan undang-undangane. Niki napa? Niki mengke Mas Unceng nek rawuh dare teng mriki dikek Oh, jagane. Oh, ngoten to? Nggih. Luas aku mau arono. Aku Arep ngopo? Aku nang Mbah Yasno mau. Ning yo bener kok mau. Anu nyun sewu teng kamar mandi wae lak kancinge rada nengah ngeten to Mas. Niki mboten gayuk. Oh, terus Nggih kalih putune Pak E wau dibuka-bukek ngoten niku. Sing dibuka lawange ora nggo namu, ature mah menteleng lho. Lah ning aku kan tak jejeg ngono mau. sing mau jejeg apane? Lawange, dadi ngene nguyuh. Aku malah kaya kirik nguyuh. Ya syukur nek ngakoni kok ya. Nembang bebas Mbak Suye sing gayeng nama sing rame. Wis Nembang dirombon. bebas, lagune bebas. Iya, wis dirombon Bebas widodari aku telu. bebas. Bocah kirek jan. Ayo Ndang, ya diaturke Pak Kadus tasik lenggah. Tasik Nah, lenggah. kita sih. Cek ulur kambange sampun kaaturaken Pak Kadus. Napa badhe nembang piyambak? Nggih, oh nggih. Nggih, Mantuk. monggo. Lah Pak Ariyanto, ana apa ajeng nembang piyambak? Ngene. Nggih. Monggo. Oh, Oh mboten. mboten, oh nggih. Wakil ingkang gayeng nggih, Pak. Sing kira-kira uncek nggih saged ngoten lho, Mas. Lestari napa? Nah, sing kira-kira uncek nggih saged. Anu Lestari loro. Oh, gong mari. Anu mabuk janda. Us, apa kuwi? Udah mabuk minuman. Saedan iki. Ojo. Wah, ora ngono kuwi. Manut Mbak Suye mon. Cangkem aku. Sragen ki katur Ngene-ngene. Pak Jion wonten Sidoarjo, Pak Enanda Gemolong. Ugi Oh, nggih Pak Enanda kalau mau. Wau Pak jenengan Waris ki- Sugiono. Nah, pikantuk salam saking Pak Waris wau WA. Pak Waris Sugiono nggih sembah nuwun sembah. Ngersakaken menapa niku wau? Lagune Pak Emanda. Irama Sragen. Heeh. Irama Sragen. Ning tanon tangen ya kan. Rek diitung ra ndek driji nerane. Garwane wong liya. Oke. Oh, garwane wong liya sing lagune piye, Cek? Garwane wong liya lah niki mboten sadhe nyanyike to. Iki lagu ya, Nyok. Bisa iya. Mbak Suye sakmenika Tak cium lho. lenggahipun wonten pundi? Alhamdulillah nggih wirawiri Mas, Sragen Solo. Anu Kok wirawiri Sragen Solo kowe kornet iki. ora Oh, lek daleme ngono lho. kalih. Nek angsal job ngetan nggih mantuk Sragen, angsal Oh. job ngilen nggih mantuk Solo. Mojosongo. Kan tanggine niki sakniki kula. Niki Bale Arjo kula Siwalan. Wah, Lha gak ning desa. Desa nggih. Nggih. Desu nika. Nggih. Mboten napa-napa, Mas. Nggih, Mbak Suye. Coba kaya ngapa garwane wong liya. Iya. Ayo. Cobi garwane wong liya ki kaya ngopo? Ana Mbak Nadianto kok Rembang nabuhi Sragenan mbok menawa iso. Coba kaya ngapa yo. Angger saya ngegong lek udlup ngono kan ya iso ta. Ning dhuwur wae awakmu ya. Iya. Jamido. Atur Pak Jion, Pak Waris, Bos Tarno Tania Jaya, Tanjung Piro.
Yo kuwi tekno iki ibarate iki memory card. Heeh. Yen jenengan kan yo 8 giga. Kowe Yen aku piro? kan kurang setengah giga. Lah lah kok Jadi wis setengah. kebek kae ngene iki. Kayak kena Mesakne. virus kabeh kae. Mbok di restart. Neng apa seliramu lunga ninggal aku kaya tanah Gusti kula nyuwun Cakraningrat Indonesia. sikat Wong ayu sing tak tresnani rena wengi mong tak impi-impi aku ora bisa lali mong sliramu pepujan ning ati senadyan sapisan katamu nanging dene rasa rasraku rena mangi ngarep arep sok kapan balimu zo sliramu sing tak tresno garwane wong liya aku wis kepacok Nggih, tresno raminggir tak nanging ati tumpuk gawe lara Cakraning rat kompak ya. kompak Sinden dipenge ngantuk berarti iki. Nggih, mboten enten sinden kula sing ngantuk menika, Nggih, Mbak. sing paling ceria ini iki Lek. Pak Sigit. Oh, Nggih. Mbak Lila. Ceria banget. Mau guyu. Nggih, pacare Apa anyar ya kok. obatnya entek apa ya kepiye. Enten mbentuk pacar niku. Nggih. anyar to semoga-moga langgeng Amin. Habiskan nggih. Nggih, masukin. apa seliramu teko ninggal aku kaya tanah atiku gara-gara Gusti kula nyuwun pangapura Wah, jan. Denko niku ya mboten iso meneng guyu eket mau. Sinten? Denko guyu cek. Rangga. kok denko rumasane kae susu lho Bisa tak kira susu iki. Lah niku Mbak Suye niku cakraning rat lawas Mas Uncen. Eh. Zaman pengendangi Jaipong Mas Denko nate. Oh, lha Lah, niki sinten? Niki Mas Rangga. Sing ngendal Jaipong niki. Rangga. Niku riyen kadose gondrong nggih, Mas? Nggih, rambutnya dipangan jaran. Oh, lah iya diterak-terak. Nggih. Tak kira sik Denko. Nggih, Mboten. sakek bungae nyawang nguncek niku lho. Nggih. Duh, jangan. Sampean joget karo nembang karo Mas Uncek Pak Ngatno Dwianto kok CFC Semarang. Wah, seneng. Juragan mebel karo juragan sembako gitu. Sing pundi? Lah niku sing mriku. Oh, niki juragan Pak sembako. Ngatno Oh, Dwianto. jen. Nah, ya niki anu mbak iki pijet sarap. Nah, Oh yen iya. sarapmu misle kon mijet bae. Aku gak ketoke awak musik kok. Nyun pangapunten remen kalian uncek nggih.
Remen nggih Pak nggih. Nggih, benjang nanggap nggih. Nggih. Ya mbok menawa kok ya. Nggih. Matur sembah nuwun. Sami-sami. Mas Sigit. Nggih, Mbak Suye. Awet enom Mbak Suye niku ketinggian Amin. Mas Ucap.